ngaturaken ketiwasan. Apa? Kiai Margapati ane saking pelangkan Kanjeng. Margapati ilang. Makaten. Ora apa-apa. Apa gunane Margapati? Apa sebabé nalika semono notol penggaliku kepen ndarbeni Kyai Margapati? Kuwi ana gawene kanggo nyedani Anusapati. Sawising kasembadan aku teng dadi Ratu Singosari. Tanpa Margapati ora apa-apa lho. Kaya ngono, Lho, njur sapa sing nidra bentukan Margapati? ingkang nidra nem-neman ingkang nami Maesa Cempaka. Anakipun Maesa wong ateleng Kanjeng. Isih urip lho. Ngaten nggih. Lho. Nalika semono kowe matur Pedrah ing Singosari kang sabila Anusapati tumpes tapis tanpa tilas. Ya kene nganti Maesa Cempaka timbul dewasa. Mesti aku bisa nggadapi yen to Maesa Cempaka kepengin mbaleske marang wirange lan ibune. Loh, sapa Capek. Maesa Cempaka. Oh, kowe sing bener. Sing nidra bentukan Margapati kowe. Iya, aku. Sapa? Aktibaya. Putra Kediri. Kowe putrane Kuning Baya. Bener. Sing sawiji kuwi. Paman Tojo. Sik. Aja gampang kemo paman. Sapa ingsun Prabu Tojaya? Ya gini kemo paman sapa tenane kowe? Menawi panjenengan kasupen badhe kula mataken. Kula ranggauni terasipun Kanjeng Rama Sang Anusapati. Kowe kuwi. Paman Tojo. Kowe ra kowe. Sawise wong tuamu, ya sudarmamu mati, kowe munggah ing Pendhawa Singosari apa karep? Mung aku ngepenginake negara Singosari. Amarga negara Singosari kuwi dudu darping Paman Tojaya. Iya. Negara Singosari kuwi darpingku Paman. Kowe kandha kaya ngono wis bener. Kowe wis bener kandha kaya ngono. Ya gene ora. Singosari kuwi kagungane Rama Ken karo Sri Rangga Raja Sabatara Amarwa ing bumi. Wong tuamu nyedani Rama Kenaro. Dadi Ratu Singosari lungguh kloso gumelar. Yo kene kowe kandha kaya ngono, Rangga. Kosok baline. Kosok baline kepiye? Wong tuaku Sang Prabu Anusapati amarga mati saka tanganmu sawangen. Apa sing dak gawa? Oh, Margapati. Dur karepmu kowe njaluk palungguhan. Rangga Uni lan kowe Maesa Cempaka, kowe padha mbalui marang Anusapati mbiyen. Iya. Apa meneh kok menungso dewa adepan lan Tojaya. Dawuh timbalan kula. Ndak waspadakake tandangmu pindho bandeng kecaton nganti Tojaya tumekaning lampus krana sifat piandel Kiai Margapati. Ya mbok menawa ing kalungguhan iki Praja Singosari bakal tuwuh bedamen katitik marang sabdane Empu Gandring. Singosari bisa tentrem ning yen to Kiai Empu Gandring wis bisa ngokop getih manungsa itu. Lakon korbaning bentuah San Kiai Empu Gandring sira. Ji
Sang Prabu Tunggul Ametung Seda Krana Kiai Margapati. Kebojo uga lena sapa kiai. Suwargi Sang Prabu Kenarok sedane uga saka Kiai Margapati. Sang Prabu Anusapati Sudarmawu kang pungkasan mula aja nganti ngutawatirake marang katentremaning praja Singosari. Kiai Margapati bakal ndak suwun yen pancen sliramu kesedu. Pusaka iki bakal ndak larung ing sajroning Segara Kidul. Ning sadurunge wong tuwa tindak ing tepis piringing Segara Kidul, wong tua menggalihake komplange praja Singosari. Boleh. Radene kang bisa balekake kajayan Singosari ki. Ora ana kang pantes mangku song-song dalam kamandan. Kajaba Sirebowo. Namung ngestokaken dawuh. Sanipun bapa lan panjenengan Adimasa Cempaka lan Kakang Gede Banyu. Ing wedal sakmenika kula dados pengayoman wonten ing negari Singosari. Kula badhe tambah jembat asma wonten ing negari Singosari. Mapanji semening Rajaya Wisnu Wardana. Panjenengaku mung cukup ndumbani pinangka paranporeng Singosari. Pramila Bapa, saklening negari ing Singosari menika sampun tentrem monggo kula aturi gembul bujana wiwaha Andra Winaka. Kaya ngono. Monggo. Ayo, ayo Kanjeng Prabu, tak dherekke Kanjeng Prabu. Purnanipun pagelaran Sandhi Para Prabu.